Pak Jokowi. Sampeyan ngerti ora, Pak? Heh. Warga Taiwan ku geger, ya berita Taiwan ku bodo geger gara-gara G20 niku lho, Pak, ya. Lek ngomong jarine, lah ya Engkong Biden karo Koko Xi Jinping iso salaman. Ning G20 Bali gara-gara presidene Indonesia sing saiki iki Joko Widodo. Ngono, Pak, lek ngomong. Jarine di tengah-tengah krisis global, ya, di tengah-tengah resesi, ya, sing melanda negara-negara saat ini, lek ngomong Indonesia iso menunjukkan pagelaran semewah G20, ya. Mulai dari acara makan-makan, penyambutan tamu, pokoke renor-renor, pokoke kuwi mengke kabeh jarene kok iso semewah kuwi. Lah bukane Indonesia iki regak apa negara miskin ya. Tapi ternyata setelah mendelok G20 iku jarene hebat banget ya kan. Ki apa meneh sampean Pak lendet-lendetan Pak senden-sendenan ngene karo Engkong Biden. Kabeh iki padha nganu Pak. Kabeh iki padha peri Pak padha. Kok iso ya presiden Indonesia lendet-lendetan ngene, rangkul-rangkulan ngene iki karo Engkong Biden ya karo presidennya Amerika sing jarene ini angel dicedeki ku mengke ya wis sampean so apa ki dhewe guyung-guyung ngekek-ngekek karo presidene Cina Bapak Xi Jinping Koko Xi Jinping ya ya ampun heboh pokoknya Pak heboh ya urung negara-negara liyane sing apa PM India ku presiden apa PM ku kurang ngerti aku jari ini PM India iku sampai ngomong jari ini jaluk warah ya tahun ngarep pas G20 ning India ki piye carane jaluk tulung iku barangnya wong kene ki apa kelek ngarani padha terkesima ngono lho Pak. Padha wah kok bisa ya cuma geneng. Wah ini tak congdong lihai ngono jarene. Apa ki presidene Indonesia ki hebat ngono lek ngomong jarene. Ah kaya apa meneh sampean ketok uwakrep ngono ke karo presidene Amerika ya. Mas Biden lah, Mas Biden iku mengke jarene sampean. Ayo, presiden Amerika iso-isone kepelet karo presidene Indonesia ya, Pak Joko Widodo. Jarene iki ngono, ya kan? Padahal negara-negara liya ora ge krisis, Indonesia iso mengadakan acara koyo ngono kuwi meriah koyo ngono kuwi ya. Sampe entek jare pirang miliar ngono ya, Pak. Aku ora ngerti, pirang miliar pokoke jarene disebutkan juga ning anu, ning beritane Taiwan iki. Lah ya duite teko ndi jarene? Ah, ora ngerti ya kan. Kuwi lagi Bali lho sing diketokne urung liya-liyane. Jajal Pak sampe ngejak ning apa ki Lombok kono kae ning pantai Lombok ya kan ning apa ki sing terkenal meneh ki apa meneh sing ning Lombok ku pantene kuwi ya kan sampe jak dolan rono menendahno ya Pak lek melungu ya kan pantene kita seindah apa ya kan ora kur Bali Lombok juga oke okay, ya kan ning sekitarane ngono kuwi mek wisatane iki kan ora cuman Bali urung ngerti yo kan. Jajal lek sampean juga menunjukkan jalan-jalan tekan ngendi. Sayange kok mek rong dino yo Pak yo. Dano nek rong minggu kabeh padha pengen moro ning Indonesia yo Pak. Tapi matur suwun yo Pak, aku bangga Pak dadi rakyatku Pak. Ya Allah Pak, aku bangga, aku TKW bangga, aku saiki gak dipandang sebelah mata.